Terima kasih.
Bapa Engkau kami, sambut kami arso, Bapa Putro, sambut kami lajengaken Bapa Kumasan, Bapa Putri, sekar. Ayan, entuk teleng mulai dibelek. Raja-raja iyo. Merah tuh pak ini. Menumpah izan aja masih pengen dah. Gue kira ngerti tau. Apa? Selek kaki sepuluh. Teleng ini ngapa? Masuk teleng kok marah-marah? Iya, teleng kok marah-marah. Oh alah. Ya orang oleh marah-marah, wes ora tambah elek kok. Jangan marah. Oh alah, ora celeng iki nek biasane dorong-dorong ben saweran kok gandeng iki onet ya wes. Piye arep bali apa ora? Hah? Arep bali. Heeh, kademen. Kademen. Sing kok nyemplung sapa? Mau ora ana bubal celeng susah. Oh, weke dadi. Saiki dhewe kademen. Menggerak. Pondu me. Ora bakal menggerak kok gedhe sebono. Piye di? Hah? Ditiliki kok piye? Ora bareng sak. Sing menggerak ki maksude. Oh, katoke. Ayo bener katoke. Terus sak. Ora bali. Bali yo. Ya wis bali. Geki. Lah iki bari iki bakal wedok yo. Lah kok ora lek bali. Jarak 3 meli.